Ting dinten Jumat utawa malam Jumat niku kalih Gusti Allah dipun slametaken saking fitnah kuburan. Dadi kiyambak niki dislametno saking pitakone kubur. Nopo berarti bebas saking pertanyaan nopo yo nopo. Nak ningali niki illa waqallahu fitnatul qabri niku bebas. Tapi disebut teng setunggalipun kitab artisipun kiambak ini untuk keringanan begitu. Jadi boten kok terus gak ditakoki, tapi angsal keringanan. Mungkin keringanan ini sakit-sakit nyeten malaikat rawi alus mungkin begitu. Jadi ditakoki tapi sing ditakoki boten redam ngadepi biasa mungkin begitu. Lain upama malaikat rawuh suarane kaya bledek terus meripati biru wanita ini pun lagi rupta kan mpun ngeter ngerasa menjawab pertanyaan ngeten. Jadi tembung direksa itu mungkin artinya dikei keringanan. Keringanan itu keringanan teng model kaifiyah corone takok pertanyaan tetap komplit merbuka ya tetap ono wa manabiyuka ya tetap wonten tapi asal keringanan niki keterangan tetap wonten pertanyaan tapi artine waqulu niku cuman tiga keringanan. Niku disebut oleh Kiai Nawawi dan setunggalipun kitabe gitu. Tak umpama nggih wonten tiyang sanjang kalau mati malam Jumat atau dinten Jumat dislametno saking pitakone kuburan iku berarti lah ora butuh ditalken. Wong ditalken iki kan sakersane saged jawab terus ngiling noh kudu itu. Lah saiki nek wis jelas gak ono pertanyaane ya mosok perlu ditalkin. Nah, jawabane iki kala wau ngeten nggih. Dadi masalah talkin secara umum boten ningali teng mayit sing mati dinten Jumat atau nopo. Iku ulama beda pendapat. Wonten sing sanjang hadis dhaif berarti ora perlu talqin tapi nak cara ulama kita Syafi'iyah talqin tetap dipun anjuraken. Hadis dhaif bisa dipakai tenggene fardhu'il amal apa meneh engkang lakoni talqin iki kathah sanget. Jadi upamane hadis dhaif niku saged dipun kuwataken kalih amale para ahli ilmi. Lah kalau kita mengatakan wong sing mati dinten Jumat atau malam Jumat niku untuk keringanan dan berarti pertanyaan tesih wonten berarti kita tetap ditalqin kan? Boten-boten sekali tetap wonten pertanyaan. Benten kalau sing mati niku dereng balik tesih umur setahun, rong tahun dan niku boten perlu ditalkin keranten jelas boten ditangkleti lawatan. Lajeng sing dimaksud dino Jum'ah atau malam Jum'ah niki malam Jumat niku nopo mulai setelah surupi serang ini malam Jumat maghrib niku ngantos berarti dinten Jumat akhir asar dinten Jumat niku disebutna kalih Mbah Kiai Nawawi tengene syarah nopo Riyadul Bajiah niku kemis sore
kemisonten niku dihukumi kaya dine Jum'ah atau malam Jum'ah. Jadi mati kemis sore itu wis dihukumi kaya mati malam Jum'ah. Lah terus ya apa nak mati ini dino Jum'ah asar apa dihukumi malam Sabtu? Lah ngoten akhirnya insyaallah mboten. Jadi ini termasuk anugerah saking Allah jika ika jembaran. Jadi sore dino kemis niku masuk. Lajeng sing diitibar atau sing jadi ukuran ini pas wekdal mati ini apa pemakamane? Tiang mati dinten kemis injing disarek no malam Jum'ah. Niki tergolong tiang sing direksa saking fitnatil kubri atau katakan dapat keringanan apa ora? Nandelok mati ini kan dinten kemis tapi pemakamane malam Jum'ah. Atau diwalik mati ini dinten Jum'ah asar atau ba'da Jum'atan. Delalah itu disarekno Sabtu injing nunggu keluargane. Lho ngenten iki napa? Dzahir hadis niki sing diiktibar mati ini yamutu. Mboten kok yudfanu tapi yamutu. Jadi mati ini teng dinten Jum'ah walaupun disarekno teng kene dinten Sabtu. Iku dohirnya begitu. Mereka ini lafale teng hadis ma min muslimin yamutul jum'ata. Ngoten. Lha te mriki sing disebut-sebut iku muslim, wong Islam lanang. Lah nek saiki sing mati dinten Jum'ah atau malam Jum'ah niki wong wedok ya apa? Apa juga angsal keistimewaan kaya ngeten? Jawabanipun sami. Sering teng hadis niku sing disebut lanang tok, tapi yang dimaksud itu semua. Niku istilahipun mimbab menangaken atau tanglim menangaken teng ini sing jalan. Tapi hukume jane napa? Jane sami. Jadi kesimpulane fitnatul kubri temriki yakni pertanyaanku kubur. Lah malaikat sing nangkleti tiang pecah niki macam-macam wonten sing mendo-mendo napa istilahipun medeni sanget ya tasawwar bi surah mufzi'ah. Jadi bentuke enten medeni wonten sing mboten wallahu kantun ningali amali tiang sing dipun takleti. Nanti pun cerita akan teng setunggalipun riwayat wonten tiang pecah barang ngoten badhe ditakoki karo malaikat ajeng disiksa. Tibae tiang niki gadah amal sae, ternyata amal sae niki sing bela lan sing nolak saking azab. Jadi leres tiang itu ketika kapundhut nggih ditotaken perkara telu. Jadi al-mayyit niku yatba'uhu salasun. Ahluhu keluargane derek ngikuti teng kuburan. Ahluhu wa malu bondone wa amalu. Niki sing nderekaken. Sing loro bali, sing boten bali, yakni sing nyarangi teng kuburan cuma satu inggih punika amali. Yang pecah ngoten piring kali keluargane bojone kadang melu kadang boten melu tok kuburan iki jenenge ahlu diterakan kali mobile kadang iki dadi bondone melu tapi bareng kembali kabeh bojo ya ora bareng iki jerone kuburan anak ya ora bareng ni wis dipun pendem nangis sekedap kondur sing mobile ya bali. Lana amal niki mboten saged pisah. Mulane untung sangat yang sing gadah amal apik nikilah mungkin sing bela kiambake. Ketika wonten malaikat rawuh badhe nyiksa tibake hadzal amalus shalih yadfa'u saged bela ngeten. Qala wa tabaraniyu. Terus meneh hadis niki berarti nuduhaken nggih pertanyaan kuburan niku wonten
lan male fitnatul kubri adzabul kubri niki sedaya wonten. Wa Tabarani lan ngriwayataken sapa Imam At-Tabarani. An Abi Sa'idin saking Abi Sa'id radhiyallahu taala an. Ngriwayataken ing dawuh innallaha kataba 'alaikumul jum'ata. Setuhune Gusti Allah taala kataba iku majibaken sapa Allah alaikum ing ngatasé sira kabeh al-jumu'ata ing salat Jumat fi maqami ing dalem panggonan ngadeg ingsun hadza ya iki maqami fi sa'ati ing dalem mangsa ingsun hadhihi ya iki sa'ah fi syahri ing dalem wulan ingsun hadza ya iki syahri fi ami ing dalem taun ingsun hadza ya iki ami ila yaumil qiyamati tumeka maring dina kiamat mantarokaha utawi sabane wong iku lamun ninggal sapa man ing al-jum'ah min ghairi udhrin ninggali sanging sakliyane udhur ma'a imamin sertane imam adilin kang adil au imamin atau imam jairin kang lacut yani sing dolim fala jumi'a mongko ora dikumpulno lahu maring ikuman apa syamlut perkoro sing perenco-perencone ikuman wala burika lahulan ora dibarokai sapa lahu maring man fi amrih ing dalem perkara iman ala eling-eling wala sholat ala nuran sholat lahu ketui man iku mawujud ala eling-eling wala hajjana bulan orang haji iku mawujud lahu ketui man ala eling-eling wala birralah lan orang kebagusan iku mawujud lahu ketui man ala eling-eling wala sodakot Allah lan orano sodakot iku mawujud labu kedweman ini termasukipun sholat Jum'ah niku hukumipun wajib wajib niku fardu ain jadi mboten fardu kifayah jadi tiang-tiang sing pun netepi syarat wujub Jum'ah niku kedah melampai sedoyo mboten kados sholat jenazah kapan sebagian sampun nyolati sampun cekal. Nah sholat Jum'ah niki kudu kabeh niki sampai wonten tiyang mboten sholat Jum'ah padahal kiambake mboten gadah udzur sakit yora tindakan yora nggih intine mboten gadah udzur. Baik niku imami pas ketepaan imam yang adil atau mboten adil. Niku wong sing kaya ngoten niku fala jumi'a lahu syamlu. Jadi cara undi urusan pas kocar kacir niki mungkin urusannya mboten badhe dikumpulno karo Allah. Pancet gak karu-karuan. Lajeng perkawise mboten wonten sing barokah. Jadi kabeh niki gak ono barokah. Hartane mboten barokah, keluargane mboten barokah. Mboten niku tok. Salate mboten ditampi. Hajine nggih ngoten. Kebagusane nggih ngoten, sedekah ora ditampa. Jadi niki repote jupi. Uang ora Jumat tanpa ada udzur iku langsung amal-amal apike gak ono sing ditampa. Dadi cara kasarane walaupun sedekahe sak kata-katae salat sunnate sak kata-katae tapi nek ora gelem Jumat ora ditampa kabeh niku. Dadi leres. Sedoyo amal-amal sing wajib ini hubungane sangat kuat. Sitoke kalih lintune niku hubungan sedoyo.
Artinya ketika setunggal mboten dilakoni iku dadekno liyane gak ditampa. Sampean haji. Sampean berangkat umroh. Apik karo tiyang sepuhe ya sedekah ya niki. Ora Jumatan uyar kabeh. Kaya-kaya iso ra haji ya ora umroh. Mulane sing perlu dipikiraken sanget. Lan perlu dipun lampahi kenging inggih punika amal-amalan sing wajib. Sing wajib riyen iki. Wajib beres sunat-sunat nembe jenengan lampahi. Aja sampai kesunatan Masya Allah tapi wajib gak percuma. Ana wong gak tahu zakat padahal kewajiban zakat, tapi sedekah Masya Allah tiap-tiap masjid wonten pembangunan kiambak inggih nyokoh yo bantu. Niki pun gak ana apa-apa niki pun. Jadi mboten dipentampi, sing paling penting zakat e. Panen di PP, di kering nose, reget-regete, dibuai dise, wis resik ditimbang. Wis ana sak nisab sampun. Oh ya wis di zakati kriye. Ngoten. Hatta umpami jenengan zakat. Salat wajib nggih. Puasa wajib nggih. Orang lakoni kesunatan itu gak masalah, bukan masalah. Wonten tiang akrobi sowan tengkaje Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tangklet sing wajib nopo sanging sholat dijawab karo kanjeng Nabi. Sholat lima waktu terus diterang no. Sing wajib puasa Ramadan, zakat. Terus tiangnya tiba-tiba ngomong, gebon. Badhe kula lampahi, mboten badhe kula tambah, mboten badhe kula kirangi. Artinya sing diterangno wajib kula lakoni kabeh, sing mboten nggih mboten badhe kula lakoni. Dadi kesunatan-kesunatan gak. Mungkur mun lha kok jare kanjeng Nabi aflaha in shodaq. Wong niki bejo nak pancen temen jujur sedaya kewajiban badhe dipun melampai walaupun boten melampai kesunatan aflaha in shodaq. Jadi kapan wong niku mun nglakoni kewajiban-kewajiban walaupun kesunatan niki jarang-jarang beres wis. Kesunatan kuateng kewajiban boten wah serakene ra kono. Nggih. Lane penting zakate griyen, puasa Ramadane, sholat lima waktu Jum'ane. Nah niki sing wajib-wajib kaya ngeten iki sing perlu didhisikno nggih. Kados kaya ngeten iki teng hadis niki cobi Allah gak Jum'an pisan keranten boten wonten udur boten wonten napa ora Jum'an wis gak barokah. Gak barokah umure, gak barokah sembarang kare sedaya amale ditolak. Tak susah nang ngeten. Mulane nak saged Jum'an niku kudu di nomor 1 no. Sampai sanjang lho kula niki. Pas Jum'an iki anu panen iki. Tunda panen iki, panen teng akhirat mawon. Jadi tunda mawon. Penting Jum'atan. Engko panene bar salat. Nggih. Panene bar salat. Pas wayahe munduh jeruk, engko munduh jeruk bar salat Jum'an. Wa Abu Dawud lan ngriwayatno sapa Imam Abu Dawud wal Hakim lan Imam Hakim. An Thariq ibn Shihab saking Thariq bin Shihab. Ngriwayatno ngeten ing dawuh al Jumu'atu haqqun utawi salat Jum'ah iku hak. Wajibun tur iku wajib ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam fi jama'atin ing dalem jama'ah ila arba'atan angin wong papat. Abdun utawi arba'ah iku abdun budak mamlukun kang dimiliki.
awimra'atun atau muadun au sobiyun atau bocah cilik au maridun atau wong sing loro. Jadi ngeten, sholat Jum'an itu wajib bagi selak lintune tiang sekawan ini. Jadi wajib bagi sedaya tiang muslim, kecuali wong papat nih. Nah wong papat nih mboten kewajiban. Satu budak, budak mboten wajib keranten ki ambek sibuk nggih kale khidmah teng sajite. Terus di samping niku ki ambek kan tergolong tiang sing nakis. Jadi kirang, kirang sempurna. Mulane mboten kewajiban sholat Jumat. Nomor kaping kalih tiang istri. Jadi tiang istri niki ora kewajiban Jum'at, tapi umpomo wong wedok niki melu Jum'at, apa yo isih wajib ngelakoni sholat duhur? Jawabane boten. Jadi sampun cekap begitu. Tapi kiambake boten wajib ngelakoni Jum'at, tapi nak umpomo melu ya sudah cukup. Artinya orang perlu sholat duhur. Wong wedok ora wajib Jum'atan niki sifatipun umum. Maksudipun sing nom ya ora wajib, sing sepuh ya ora wajib, sing musafir lunga ya ora wajib, sing teng omah ya ora wajib. Kemudian tiang sing boten wajib kaya ngeten iki. Kados tiang istri, kados budak misale. Niki umpama teng omah salat zuhur, oleh salat zuhur sak derenge Jum'an rampung, apa ya kena? Jawabane kene. Kranten wong wedok jelas ora wajibe. Jadi upamane azan zuhur, azan Jum'ah niku tek azan. Terus wong wedok nglakoni salat zuhur teng omahe. Niki mboten masalah. Mboten masalah. Kranten jelas boten wajib badhe nunggu napa malih ya mbae. Ngaten dadi abdun mamluk awi mur'atun. Au sobiyun, maklum cah cilik ora wajib. Cah cilik boten wajib. Wong salat biasa mawon nggih boten wajib. Tapi nek wis umur 7 taun digenggen salat bismillah. Nah umur 10 taun dikengir sholat buatan burun kudu di pukul lampun saat ini. Lanak sholat Jum'ah ini kan di masjid. Terus umpamu bocah cilik sing orang wajib Jum'ah ini dijak nak masjid ya Allah. Ngeten ya. Bocah cilik melebu masjid. Niku ulama-ulama kita Syafi'iyah kiamba. Niku beda pendapat. Wonten sing mestani mboten kene. Okay. Jadi wonten sing mestani mboten nggih kenge. Sinten niku Imam Qoffal. Imam Qoffal niku mboten ngengengaken ngelebetaken bocah cilik di masjid. Alasane nopo? Bocah cilik lumrahe mboten saged njogo kemuliaane masjid. Mboten saged ngreksa saking najis. Jadi mboten haram dari Imam Qoffal. Lan nek sampean duwe pendidikan Al-Qur'an atau napa TPQ, saene aja ditokok masjid. Bocah cilik-cilik niki repot. Terus njogo pendapat Imam Qoffal. Wonten sing mestani kenging bocah cilik dijak te masjid. Tapi cara kula perlu dipun pikir juga ngeten. Bocah cilik iso dilebokno te masjid cara pendapat niki. Nah pancen mboten ngerusui teng masjid, adabe saged dijaga. Tapi nak umpama nggih kados ingkang terjadi teng sebagian masjid. Tiap Jumat bocah cilik sing teko teng mriku ruwame. Sak rame-ramene manggene teng wingking sanding beduk yo. Jagong kiamba-kiamba. Imam niku dereng salam kadang wis melayu. Lah nak kaya ngeten iki nambah ganggu. Nggih. Mulane mestine wong tuane kudu pengerten. Nak pancen niku ganggu kaya ngoten, ya mboten usah dijak. Wong urung wajib dan nambah ganggu. Lah saniki ketua-ketuane panitia teng masjid nggih kedah
mangertosi masalah niki. Kalau memang niku ganggu lan rame nggih, ya wis. Pengurus atau ketakmiran ngasih pengumuman, so mulai cuma sing ape teko bocah cilik-cilik salat nang omah wae. Begitu. Timbang rame ini di masjid. Niki saestu. Kula pernah Jum'an teng sebagian masjid, ya Allah. Sing jenenge rame niku boten pati. Mulai awal sampai bar imam lagi assalamualaikum mulai pun. Apa termasuk sing gare mlayu cepet-cepetan, oyo-oyo. Ah, sego sing mung disediakno. Atau es atau napa. Wah, ya karim. Sing ngene cacili ngerame ini. Sing tuwa badhe ngomong ojo. Ngomong ngoten niku mungkin boten sae. Niku mesti ngene fa man takallama faqad la lagu nak nong rame paling ngeten tok mesti ini. Nak ngomong melu susah pisan kita. Lah mulane yes, dirembuk sing apik ya apa nak ana bocah rame ya mboten. Lah nak umpama teko kabeh mboten rame muweneng kabeh ngrungokno khotbah kabeh nggih mungkin ngikuti pendapat sing ngomong cacili dilebokno teng masjid mboten masalah nggih sae mawon. Tapi sekarang kan kita ningali kenyataan juga kan. Kalau akhirnya pun kadang-kadang sing tuwek melu jagong bisa. Masya Allah. Kalau wa ahmadullah au sobiyun au maridun. Wong sing sakit mboten wajib jumatan. Niki artine mboten sakit sing ringan. Artine sakit umpama teko niku terlalu masyakoh begitu. Lana upamani loro tapi cuman pilek ngeten mawon. Atau loro panu, ya tetap jumatan. Nggih. Engko ngomong aku sakit, wah ora wajib jumatan. Mboten. Marid maradun yasyukku ma'ahu al-hudur. Iku baru. Lan dipun terangaken teng kitab-kitab fikih, menawi tiyang sakit sing mboten wajib jumatan. Ini kok meksa teko, nggih. Melu Jum'atan pun dugi masjid niki mboten bareng diambake medal mergane kadung tok kono kudu melu sampai selesai. Qala wa ahmadulan ngriwayataken sapa Imam Ahmad wa Muslimun lan Imam Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu ngriwayataken ing dawuh man tawaddoa utawi sapane wong iku lamun wudu sapa man yaumal jumuati ing dalem dina jumah fa ahsana mongko bagusaken sapa man al wudua ing wudu summa ata mongko kari-kari nekani sapa man al jumuata ing jumah wastama alan ngrungokno sapa man wa ansota lan meneng atau nengkleng nang man meneng sapa man man tawaddoa utawi sapane wong iku lamun wudu sapa man jawabe ghufira lahu mongko disepura lahu kedue man apa ma perkara bainahu kang tetep ing dalem antarane iku yaumil jumah sing ya mbake wudu niku wa bainal jumu'ati lan antarane jumah al-ukhra kangene wa ziyadatu thalathati ayyamin lan tambah telu pira-pira dina berarti pinten jumlahe sedasa dinten maksude ngeten nak wonten tiyang pas dinten jumah wudu makane badhe berangkat jumah wudune dilampahi kanthi sae. Artinya kanti saya ini pun jelas fardu-fardu ini komplit, kesunatan ini komplit. Wis wudu kanti saya berangkat di masjid. Terus kiamba waktu khotib pas khotbah ngerungok no tenang. Meneng mboten ngomong mboten iki ngerungok sampai sabare. Terus sholat. Tiang sing kaya ngeten iki dosa-dosa ini dipun sepunten kabeh. Dosa mulai kapan? Dosa 10 dino
antarane Jumat sampai Jumat ditambah 3 hari. Jadi dosa 10 dina niku disepuro kabeh. Lah syaratnya pinten berarti wudu kanthi sae. Jadi wudune teng griya. Jadi wudune niki badhe bu budal. Wudune sing sae, aja kacak-kacak karo-karuan. Wudu sing sae. Terus teng masjid teng rungokno khotbah meneng. Oh niki. Jadi syaratnya niki. Niku mungkin dosane disepuro dosa 10 dinten. Berarti maknane nak wonten tiang Jumat tapi teng masjid mboten meneng. Omong mawon berarti mboten tok kaya ngeten iki. Mboten angsal maghfirah. Mboten disepuro. Nambah ulama khilaf ya apa hukume pas khotib khutbah hukume ngomong jagongan pas khotib napa khutbah wonten sing sanjang haram wonten sing sanjang makruh. Lah niki kan bahaya berarti orang untuk apa-apa nambah untuk dosa atau makruh niku pun. Jadi nak kepingin disepuro dugi masjid meneng ngrungokno khotib khutbah. Lah khotib khutbah niki kersane dirungokno kudune ya pengertian khotibe niki. Pengertian iku artine piye? Khotibe bener-bener paham lan tahu keadaan. Aja cuman khotbah ngangge khotbah-khotbah sing wis patokan pancet niku. Sampai akhirnya hadirin iki sapal lan sing pancet iki. Wong bukane khotbah ditinggal teng kene mihrab niku. Anak kaya ngoten tiang-tiang lah badhe ngrungokno niki kurang begitu semangat. Tapi nak saged tiap khotbah isine benten. Isine benten sing memang isine penting. Nomor kaping kali aja blarak-blarak. Lah wong khotib khotbah sak dawa-dawane. Blarak dudu ngalor dudu ngidul. Lah niki sing arep wong niki bosen. Lah kedhi tengene hadis dipun terangaken pendek khutbah, khutbah cedak, wajarnya mboten dawa-dawa. Itu tondone alime seseorang. Jadi kisarul khutbah iki ma'innatun ala fikhir rajul. Jadi nak khutbah pendek, sholat sing dawa, iku tondone berarti dia duwe ilmu. Lan awalian khutbah sak panjang-panjange solatnya super cepat. Ini berarti wali anjing ini bukan madhinnatu fikhi tapi madhinnatu jahli. Lani nak khutbah ini nak sage disiapakan maudu'e isini nopo sidik mawon penting wong paham bener-bener teng ati ini mantep. Khutbah Jum'ah ini bukan kados pidato loh ya. Pidato kan ono gayane macam-macam plengaan iki ngoten. Lah nek khatib khutbah niki aja ngono. Jadi kalau khatib itu wonten adabe nggih. Nek sunate nyekeli tongkat misale sing sitok nyekeli pinggirane mimbar. Mboten kados napa naminipun yang pidato ngene-ngene mboten sae. Apa meneh terus khutbah gawe HP miring mboten boten sae. Nek pas baterainya mati opo? Opo? Dadi susah. Ada buka ini kebelablasan seret. Aduh ilang kabeh. Kacau ya. Sing pokok-pokok mawon wonten sebagian kiai. Allah yarham. Niku nak khutbah Jumat dipilih rukunin tok. Es rukunin tok hasil sobron waroan adaban dawim saharon tajidil amala hasil hamdalah hasil sobron sholat salawat waroan wasiat adaban ayat Quran dawim doa wes niki. Jadi alhamdulillah rabbil alamin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad mohon amma ba'du misalnya apa ya masyarakat muslimin ittaqullah. Mun semoco ayat donga beres. Lah kan enak lah mboten. Lah dadi mboten usah dawa-dawa iki pundi-pundi. Lah niku pun paling enak nggih. Apa meneh pas panas pas niki Allah. Kok niku saestu. Kiai ini kiai alim ke? Memang ngoten pun. Jadi mau cari Quran pun kadang Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad yang khutbah wis beres.
Kala jadi nak ngoten nak jenengan purun wudu sing sae Jumat ngrungokno saestu dosa 10 dina dipun sepuro. Dosa gedhe mboten. Didhawuhno kalih ulama nak wonten janji-janji dosa disepuro iku artine dosa cilik. Tapi kan dosane kita banget akeh. Aja kok waduh iki wudu wis kabur dosa. Nggak sholatnya ngelebur, Jum'ahnya ngelebur, wah subuh, wah sholat subuh ngelebur dosa, sentek paling dosanya kita. Waduh, dosanya kita terus-terusan. Metu koma dosa, kok ngeten dosa, aduh, ya semoga-moga ini sepura. Kala waman masal haso fagodilago. Otai sabane wong ikulamun demek sopaman ing krikil monggo teman-teman lago. Artinya lagu itu ayat ata bi syai'in batilin. Monggo teman-teman lagu ya ini nekani perkara sing batil sapa man. Artinya nak jenengan pas rawuh khotibe khutbah. Kena sakit ojo dolanan, ojo ketungkul kalih nopo-nopo, tapi khutbah rungono. Qala wa ahmadu wal hakimu an abil ja'di mantaroka salasa juma'in utawi sabane wong iku lamun ninggal sopoman salasa juma'in ing telu piro-piro jum'an ping tigo ga jum'atan mutahawinan hali wong sing gegampang biha kelawan sholat jum'ah toba among pengelak sapa Allah ala kulbihi ing ngatasi atine manungsa. Niki ancaman sing sangat medeni nggih. Dadi nek ana wong ninggal Jumat sampai 3 kali. Tentune mboten wonten uzur. Niki langsung ancamane niku atine dilak. Jadi artine atine iki terus mboten saged nampi keapian. Dituturi nggih mboten saged mlebu diomongi ora iso mundilah tembung toba atobaan iki tembung sing medeni mergane kadang disandarno tengene tiyang munafik ingkang kafir Gusti Allah toba Allah ala qulubihim lan iki pun berarti maknane ati niki pun mboten saged kemasukan apa-apa berarti jelas setunggalipun kemaksiatan niku garai perkara apik mboten saged nyampe. Jadi perkara sing apik-apik iku nambah dadi disumpeti kabeh gara-gara kemaksiatan. Lan niki hadis atau daun niki berarti nuduhaken teng bahayane ninggal Jumat. Lan ngantos dibahas kali para ulama. Ya apa nek ana wong lunga setelah subuh pas dinten Jum'at setelah subuh maksudnya ba'da subuhi oh jam 8 jam 7 lunga niki kena apa boten niku dipun tafsir nak pancen duwe don duwe penyono saged Jum'at teng dalan boten napa-napa tapi nak sekirane kiambake boten saged Jum'at haram niki menungane nah niku nambah dipasutno karo malaikat. Dan itu banget pentingnya sholat Jum'ah ngantos kaya ngoten mantaroka salasa juma'in mutahawinan biha toba Allah ala qalbihi nak wis dilak karo Allah atine jadine atos mereka yang mboten-mboten keapiane lana atine kumpun atos berarti kiambae jelas tebiye saking Allah teng kitab subat dipun sebutaken tiang sing paling tebih niku wong sing atine atos wa inna ab'ada qulubin nasi mir rabbinar rahimi qalbun qasi jadi sing paling tebih saking Gusti Allah niku ati ingkang atos lah ati atos niku nggih wau mergane mboten purun nampi kebagusan. Qala wa tabarani lan riwayataken sapa Imam Tabarani An Usamata sangking Usamah ibni Zaid. Usamah bin Zaid niki Zaid bin Harithah. Julukane Usamah iki Al-Hibb ibnul Hibb.
Artine Usamah niku disenengi kalih Kanjeng Nabi. Abae yakni Zaid bin Harithah juga kekasih Kanjeng Nabi. La Usamah kalih Zaid niki dalalah rupane mboten padha. Sitoke nyun sewu wireng, sitoke kuning, putih. Jadi akhirnya ana wong ngomong gak enak. Ya mbok iki anak embo yo opo kok ora padha rupane kan biasa ngoten. Kanjeng Nabi sempat susah. Oh ya opo. Lho kok delalah niku Usamah kali bapak ini iki turu-turon nggih. Kemulan bareng. Sikile delamaan niku ketinggalan. Terus wonten tiyang sing ahli juru, juru qaif, juru dinasab. Wong arep niku punya keistimewaan. Ningali sikil ningali niki niku ngertos iki anake iki apa gak ngoten paham. Barang semerap niku sing semerap niki sing ahli nasab niki niku langsung hadhil aqdamu ba'daha mim ba'din. Iki delamaan iki berarti ba'daha mim ba'din. Wah iki anak karo bapak. Langsung Kanjeng Nabi bungae ngeten bae. Nah ngeten. Dadi langsung walaupun kulite mboten padha tapi hadhil aqdam ba'daha mim ikut yang Arab gak ada festival kaya wonten. Dadi nek jenengan ngaji fikih niku semerap wonten istilah qaif begitu. Qaif. Jadi niku ahli ngertosi kaya wonten niku. Niki mboten sedaya tiyang ngertos nggih. Kala wato baroni nggih kadang anak ireng bapak putih, wong kadang niki anake nurun bae sing keberapa. Mboten biyen bapak ana sing ireng. Kadang nurun Pak Dini, nurun Li E. Kadang ni siapa ni? Kau buatkan kena terus ngomong wah rapu waktu ini berarti ke anak-anak itu boleh buat saja. Oh ni kau, nak pun nama liput kadang nurun. Onten tiang siapa ni Kanjeng Nabi matur dengan Kanjeng Nabi. Muskilah kau anak ini rapu do. Kanjeng Nabi masya Allah buatkan langsung pi. Nyukani contoh. Sampai di untuk inge. Rupane piye ngeten. Tapi anake piye ana sing rupane ngene nggih. Lah iku berarti iki anak kondi iki kok ora padha karo mbok-mboke ngoten. Oh paling anu Kanjeng Nabi kriyen-kriyene cara anu mbuh bae unta niku apane niku rupane ngoten. Jadi Kanjeng Nabi juga begitu anake sampeyan mungkin iki niru bae ngoten terus langsung wonge sadar begitu. Kala Wato baroni an Usama bin Zaid mantaroka salasa jumu'atin. Utawi sabane wong iku lamun ninggal sapa man ing telu pira-pira salat Jumat. Min ghairi udhrin to ge, saking tanpa udzur. Kutiba mongko ditulis sapa man minal munafiqina ing setengah saking pira-pira wong sing munafik. Ya Allah, niki sangat medeni niki. Jadi nak wonten tiang ninggal sholat Jumat sampai 3 kali, mboten wonten udzur, mboten wonten napa, niki langsung dicap tergolong tiang sing munafik. Wong munafik niku ketoke iman tapi atine mboten iman. Lho terus wong munafik iku cara golongan melundi, ya kafir. Kafir la kafire mau nambah paling nemen siksane innal munafiqina neko tengire tempat ad-darkil aswali minan nahar pol ngisor karo wong niku masalah iki apa iki gayane ketok Islam tapi hakikate mboten iman mboten iki auzubillah lho kok wong ninggal telung jumatan kutiba minal munafiqin lamane nak saged walaupun iki misale mimbabi tahdid meden-meden iki aja nampek koyo ngeten. Tapi kan tetap mati. Mulanya ciri-ciri kenifakan itu kalau bisa dipondohi sedaya. Termasuk apa ciri kemunafikan itu? Nalikane badhe sholat males. Niki tandane wong munafik. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Jadi wong-wong munafik iki nak pe sholat males begitu. Mergane mboten gadah keyakinan. Ono ganjaran, ono iki, mboten diyakini, iki mesti males. Perasaane jelas kesel kan begitu. Nah, niki tondo-tondo sing kaya ngene iki, dohno sedaya. Berarti aja sampai males nabe salat. Kuatos
disifati wau, kata sifatnya tiang munafik. Termasuk emeneh, ono perkara telu iki min alamatin nifaq. Nggih, napa termasuk idza haddatsa kadzab. Nalikane ngomong, nalikane cerita mesti goroh. Wa idza khasama fajar, nalikane pacet mesti lacut terus gak karuan. Wa idza wa'ada akhlaf. Ketika janji mesti nulayah nih. Janji ya wis, esok mriki kula sahur. Mriku tenan, tiba wong wis gak ono, medal jadi melayu. Jadi men goro mawon kapan janji nulayani. Lah niku tanda-tandane kemunafikan. Mulane tanda-tanda sing kaya ngene iki bersihno saking awak-awak kita jenengan kersane mboten dicap minal munafikin. Lan nifak niki medeni. Sayyidina Umar Ibnu Khattab tiyang sing wis kaya ngoten hebate dinas termasuk golongane wong 10 sing napa mlebu surga. Niku tesih tangklet. Dengan ini Hudzaifah ibn al-Yaman sing dijuluki sahibu sir, ngerti rahasia, ngerti iki munafik, ngerti mboten. Takut terus apa aku iki kena sifat nifak. Nanti kaya ngaten. Dijawab oleh Hudzaifah mboten. Niku banget ajri. Jadi wong niku nak nambah dekat menyang Allah, wong gede-gede ngoten niku ajri niki nambah tambah nambah tambah. Nggih, semoga kita selamat. Nggih. Wallahu taala alhamdulillahirabbil alamin.